ten gitu kan. Iki mumpung disaksikan disekseni karo warga masyarakat Pucung. Aslinya itu hubungan kalian tuh sekedar konten atau tenan? Wah, aslinya piye, Mas? Piye? Ngomongi wae itu. Wah. Iya. Aslinya nggih ngaten niku. Nek iki mesti ngapusi nek karo aku. Kowe wae. Kula mboten, kula jujur niki, Pak. Apa tenan? Saestu. Iya, nek saestu nyuwun pangestu karo Gusti Yuda. Injih, nyuwun tambahipun pangestu nggih Gusti Yuda. Nyuwun pangestu, gading nyuwun pangestu Gusti Yuda. Wis, ayo mutus sesuk. Alah titip aku nang sesuk tak terke sowan Gusti Yuda ben diajari cara-carane. Cara-cara opone? Cara-cara napa? Kowe ngono dadak tekon kok ya. Kowe kudu jelas. Ayo kowe ben sing rinci. Gusti dhewe sing ngendika. Oh nggih. Cara-cara mencintai satu sama lain. Nah, cara-cara saling menyayangi, saling mengerti. Wah, ayantil kowe ngomong. Mas Gading gimana kabarnya Mas Gading? Baik. Ya, kamu nggak kangen aku? Kita tuh udah lama nggak bertemu loh Mas. Nah, loh, ya kan? tadi malam. Ayo kok capek iki. Kan kita kan bertemu baru 2 hari ini. Habis itu kan kita LDR lagi. Waduh, iya ya. Aduh. Risa. Napa ta, Pak? Kowe kepengin ora rasa? Putusnya. Kowe nek ndelok ngono kuwi kowe mbayangke biyen dek enom ora rasa? Mbayangke ya. Ya bahagia ngono ki apa ora? Ora ya. Padha aku. Ha iya. Pripun? Aku mbiyen rabi ki mergo ditangkep Hansip kok. Ya. Arep bahagia piye kok. Nah ya ora apa-apa pancen Iki kan apa niki, Om? Kan apa? Sulapan. Oh. Sinden saka Bali. Ayo ora cocok wong iringane Bali kok jogetane ngayujan. Iya. Bali ki mripate kudu iso ucul ngimonengen. Oh iya. Nanti mripate kudu ucul. Kudu ucul mripat Bali ki apa penari Bali ki kudu mripate ekspresif. Nggih ndelok jenengan conton riyen. Aku mbiyen pas pelajaran kuwi ora mlebu. Oh, kula nggih mboten mlebu. Aku mbiyen pas pelajaran tari Bali ki pas pas ora mlebu. Iya. Heeh. Nggih, sugeng dalu Mbak Orisa. Sugeng dalu. Mbak Endah. Nggih, sugeng dalu. Nggih. Menika minangkani pamundutan tasih wonten pinten-pinten pamundutan. Monggo katuran milih. Ingkang gayeng nggih. Mau enten ninggal katresnan? Ana ninggal katresnan. Niku kemawon? Oh iya, iya. Ninggal katresnan. Wah. Cocok. Iya. Cocok napa? Wis rasa didawa-dawake, kowe iki senengane iki ya mancing-mancing suasana. Lah salahe kok dadak ngomong semua itu harus ada kejelasan. Lah begitu, benar. Ya ora dijelas-jelaske wong nembang kok dadak dijelas-jelaske. Endah ku senengane ya mancing-mancing perkara. Iya. Ninggal ya ben ora ya ben. Iya. Malah kowe nesu dhewe. Alah. Jan tobat. Ayo, tobat watuk. Iya. Ya. Pak Marjo. Ninggal katresnan. Ya. Ya ngapa garape kanca-kanca saka warga Laras. Ya. Hop. Gedroke. Awas brodol.
Nuwun para miyarsa. Mekaten waosan diwara basa Jawa. Instrumen ya. Biola. Heeh.
digarap cara ngreyok. Iya. Ngreyoke we cara wetanan. Iya. Yo, tiba saatnya no. Iya. Kita akan menampilkan guest star pada malam hari ini. Iya. Bintang tamu saka Kediri, Mbak Lintang Kairo aja nyawang isih bocah nok ning sawangen potensine. Ngono ya, Mak. Yo, kanca-kanca warga laras, kita tampilkan Lintang Kairo. Yuk. Miki ganti sing tanpa kabel no. Ah iya. Aja kuwi no. Iya. Nggih, sugeng dalu Bapak. Iya, mbok aja Bapak, Om. Lah pripun Om. Anjing. Bapak ora. Sugeng dalu Om Dalang. Nggih, sugeng dalu Dik Lintang. Nampi sepindah menika kepanggih panjenengan. Pindah ngendi? Sekali Sepisan. Nah. Nggih, sepisan. Nggih, matur sembah nuwun. Baru kali ini ya. Nggih, dari ajar nggih Om. Ajar kok njaluk bayar. Maksudnya itu derek belajar. Belajar. Nggih, kan nggih. baru sekali kalian panjenengan. Nggih, nggih enggak apa-apa. Ya dianggap aja kayak sudah berkali-kali gitu ya. Iya. Nggih. Dianggap kita itu sudah kulina gitu. Sudah kulina. Sudah kulina, enggak usah canggung-canggung. Ya. Nggih. Silakan Dik Lintang menyapa warga masyarakat. Nggih, alhamdulillah. Dalu menika saged sowan dateng acara Metri Dusun nggih Om. Dusun apa desa? Dusun Dusun Wukir Sari. Wukir Sari. Pocong Imogiri. Wah, nggih. Alhamdulillah tadi acaranya sudah kirap loh Om. Kirap. Ya tadi acaranya sudah padat sekali, tapi kula pas dugi mriki pas wonten kirap wau. Oh, ana kirap barang. Wonten kados kirap napa Ayo, napa acara niki wau, wis nggih. berlangsung selama 3 hari. Oh, sudah 3 hari. Sudah 3 hari. Wah, luar biasa Ya. meriah sekali nggih Om. Nggih, nggih, mau niki ini didukung oleh 4 pedukuhan. Wah, 4 pedukuhan. Nggih, pedukuhan Klampe Sireng, pedukuhan Lambe Sirang. Kok aku ya manut ae iki piye to jane? Waton Klampe Sireng iki nggone Semar kok kowe. Nah, Nggih. ning pokoke acarane kuwi nganu merata no. Nggih, Maksudnya merata. ana sing resik-resik kerja bakti. Acara Nggih. pertama iki kerja bakti ngono. Nggih. Bar kuwi ana lomba anak-anak, lomba menggambar, lomba Mila, hmm? Mila, saestu? Oh, tenan. Ah. Kuwi ana lomba mewarnai, lomba macem-macem Jenengan anak-anak. kok mboten derek wau. Lah aku arep daftar ora entuk. Iya. Nggih, dalu menika warganya sangat banyak sekali nggih Om. Heeh, wow sing nonton Nggih. pirang-pirang, heeh. Nggih, Mau Kakak. sing nonton sing ya iki ora mung warga Wukir Sari, ana sing penontonnya uga ana sing saka luar daerah. Nggih, ngaturaken sugeng dalu kagem sedaya Bapak Ibu yang di sebelah kiri nggih Bapak Ibu. Dereng ngantuk nggih panjenengan sedaya Bapak Ibu. Nggih yang sebelah depan pojok serong nggih, sebelah kanan sugeng dalu Bapak sedaya. Ugi ngaturaken sugeng dalu kagem Gusti Yuda nggih Bapak Om. Gusti Yuda, Pak Nggih sugeng Antil. dalu Gusti Yuda, bapak-bapak sedaya perangkat desa Iya. dan semua panitianya juga solid sekali Om. Pak Bupati. Dalam? Pak Bupati Bantul. Oh nggih, sugeng dalu Bapak Bupati. Mirsani saka streaming. Oh. Heeh. Walah. Saka dalem. Oh. Ayo mirsani mau bar be aku kok kula nonton Mas Benyek. Oh, nggih aku ya ngono. Nggih. Mbah Iya. Kiswan ki ya. Nggih. Nggih di live streaming juga ya Om. Di live streaming. Di live streaming kalian menyapa teman-teman yang ada di live streaming Nggih. juga. Penontonnya sangat banyak Om. Nggih, uang penontonnya dudu banyak uang. Lah nggih,
penontonnya itu banyak sekali Ayo, maksudnya. aku nonton mau Jon. Jumlahnya itu banyak Om. Pucung menjadi lautan manusia. Nah. Mau sing omahe rada adoh saka pucung sing apa sing lirene kuwi nggawa sepeda, limbrene numpak sepeda. Wah. Nggih, tebih-tebih saking mriki nggih Om. Ayo sing ana sing numpak bareng-bareng numpak kol, numpak truk barang. Wah, saking pengin-pengine weruh sing jenenge Lintang Kairo. Namine Om. Piye? Rukun. Ayo. Masyarakatnya rukun. Lho lah iya. Nggih. Kunci menjadi apa Kunci jenenge? menjadi Kunci napa? menjadi makmur, kunci menjadi tentrem. Lho, waduh. Iki lagune urung muni lho, jane. Iki rudal saka nganu Iran. Om Kiswan ngantos sujud lho, Mak Om. Sapa? Om Kiswan sampai sujud kuwi mau. Iya. Trauma napa, Mbah? Kowe biyen yo nganggo jeblok-jeblok ngono apa, Kis? Bahaya ngene iki lho, Om Ah, Kiswan iya. ki. Nggih. Mas ampun nyumet mercon teng mburi niki sing ngrebab trauma. Iya. Ya. Nggih, didoakan nggih, Om. Nggih. Nggih, teruntuk warga masyarakat mriki sedayanipun semoga setelah acara mantri nggih. Merti entuk metri nggih bener. Nggih, matri dusun semoga semua warga masyarakat mriki tansah pinaringan kesehatan. Amin. Semua warganya sehat panjang umur nggih Bapak Ibu. Nggih, ingkang dereng gadah jodoh mugi-mugi enggal pikantuk jodhonipun. Hah? Piye, Mas? Dijodoke kaya dara wae. Lah ya piye to iki? Sing utange durung lunas gendang dilunasi. Engko utang neh tapi ya. Nggih, Bapak. Pripun iki, Om? Tadi Lah, yo, iki- tadi pamundutannya juga banyak loh. Nah, sudah banyak, pemundutan Banyak sudah juga. banyak. Terus tadi juga ada permintaan dari Bu siapa tadi yang dari Mas Soko Jakarta tadi. Itu fannya Mbak Lintang sama Mas Gading. Oh, Cek. nggih. Tak wacake. Saking ibu napa bapak? Saking Ibu sinten Bu? Ibu Rosi. Hah? Sanes saking Bu Retno, saking Bu Walah, Retno kula nggih Parisi. manut mbae niku wau. Nggih, Bu Retno Parisi Tanjung Barat, Jakarta Selatan. Nyuwun pamundutan. Terus wonten malih kala wau sing nyuwun pamundutan Nyidam Sari. Nyidam Sari. Nyidam Sari sing nembang sing bawa Mas Gading, sing nembang Mbak Lintang Kairo. Wah, Iya. kikisnya. Iya. Itu dicak nak kon ngadeg nak Mas Gading nak. Oh iya Mas Gading. Nah. Gusik-gusik cahaya. Monggo Mas Gading. Aku tak benakke jarik dhisik. Walah, carike napa suwek to, Mas? Sebab aku arep nembang ora mungkin aku benakke gendeng. Ora usah tolah-toleh kok kecuwes malah. Iya. Mas Gading, selamat malam Mas Gading. Kamu kok Sugeng jauh-jauh dalu. dari aku Oh, kenapa? ya sini. Oh ya deket ngene lah Mbok ya. rasa Pi. statue. Oh ya, statue piye to iki Mas? Iya. Statue ki apa, Om? Statue ki Setelan cuek malu-malu. Wow, tapi piye lan ya ta? ora dong statue. Statue, setelan cuek malu-malu. Ngono kae. Kok apa lek, Om? Lho aku cah milenial ya. Wah, Milenial Padalang kedaluwarsa. itu- Padalang itu Gen Z banget Mas. Loh, Wah, iya. piye to iki? Ngono. Hus cangkeme ora. Oh, Mas Gading gimana Pripun? kabarnya Mas Gading? Baik. Baik, Iya, kamu baik. nggak kangen aku? Kita tuh udah lama nggak bertemu loh Mas. Nah, Loh, Ya kan? tadi malam ayo kok Tadi malam capek, etok-etok, kok capek ki etok-etok, kan kita kan bertemu baru 2 hari Oh, iya. ini. Habis itu kan kita LDR lagi. waduh, iya ya. Aduh. Riz, Risa, Napa tuh Pak? kowe kepengen ora, Sa? Putusnya Mbak.
Kowe nek ndelok ngono kuwi kowe mbayangke biyen dek enom ora sah. Mbayangke ya. Ya bahagia ngono kuwi apa ora? Ora ya. Padha aku. Ha iya. Pripun Om? Pripun? Aku mbiyen rabi iki mergo ditangkep Hansip kok. Ya. Arep bahagia piye kok. Nah ya ora apa-apa pancen Iki kan apa niki Om? Kan apa? Sulapan. Oh. Kon nembang, kon bawa Idam Sari. Pamundutannya dari ibunya tadi. Ibu Retno. Sudah disawer loh Mas. Ibu Retno Parisi. Nek bawa dereng saged. Ya nek urung iso salto. Salto merono apa? Mengko bar limbuhan tenang bae, bar limbuhan kuwi engko mrene. Ah enak banget nah itu. Ha iya to aja kemrungsung santai. Santai aku wong santai kok. Ha iya. Aku Ya nek pomo urung iso nyeroyo Mas sapa? Mas Roni sapa jenenge? Mas Brian apa Mas apa? Apa njaluk catatan Mas Brian? Apa lintang kuwi ya nak ya? Sing bawa ya. Manggaken mawon. Ya, sing bawa lintang ku sing nalikane ngono kowe. Idam Sari apal to? Idam Sari ndawah statue. Ketoke. Ndawah. Pondok Om, kok statue mawon Ha jenengan. iya. Apik lagine sakjane. Wis arep tak garap. Tak garap dhewe ya. Gayamu belum kowe ora ngerti aku nek garap lagu. Anak mengke suwane lewat. Iya. Status itu tak garap selendro patete menyuruh. Iya. Main-main. Ayo Tang. Nggih. Monggo Mbak. Mbok kok Mbak to nyeluk mbok Dik, Dik. Lah lah iya ta, tapi Keterucut, niku lek teng WA benten malih lho Pak Dalan. Dik lintangi nyeluk aku wis lho. Nah, Lho berarti kan kuwi wis sinyal-sinyal menuju. Oh, Aku iso ora penak ae ngono kuwi. Ha iya. Ini ya ora apa-apa le. Iya, tak pengestoni. Iya. Wah, gedhe cengelmu ora. Kuwi kok aja tok sebar-sebarke ya. Oh iya. Aja. Oh, kowe macem-macem ora. Mboten, Ding. Ya. Ya Tang, kowe aja Enggak. aja ngrungokke cangkeme dolop-dolop. Biasa dereng suntik. wah, dereng santai. Wong suntik. Terna santai ya Mas. Ayo, kuwi ki wong loro nek megah suntik ngono kae lho. Iya. Ayo Tang, anggere gak bawa ngono kowe do meneng. Dawa bagus. Iya sinyal. Iya. Wong bagus, madhep rene. Oh iya, tak madhep kono aku. Jani ati. Padha zaman aku biyen ketemu pertama kali karo Bu. Pripun? Kepanggih kalih sinten? Ya karo ibu negara. Kaya ngene wong nandang asmara. Ayo. Menawa sik to, Pak. Ayo. Ket mau ki ora iso meneng lho, Mas. Om Iya. Gatot ki piye? Kuwi mulane mau takon mapane nggon cedak son ra gelem. Lah teng apa? Takon goleki kabel mlicet disetrum. Iki wis aja tok gagas, iki soalé wis dol. Cara dene sekrup iki wis dol. Ah iya. Apa ta waku dewi Ya ditanggapi nek ngono kuwi lintang ditanggapi apa tenan Cahayu. Apa tenan cai? Nah, inggih Kang Mas Nah, ngono lho. saestu kula tresna kaliyan panjenengan Iya. kok ming tok ki ya. Lah. Urung ya terus.
Terus ya. Aku diajar. Do dewa Ya, ayo Mas Gading. Kula. Nah, ayo Ya. apa Gatot. Gatot yang bekan Bliru kok kono mbang. Ayo Mas Gading. Ayo Mas Gading dulu. Iya. Ayo Aja ngerti Mas aku. Gading. Kita ke mana ya? Kita nanti Aku jalan-jalan rono. ya Mas. Iya. Yo. Nyandi ayo medon ya Asal Mas. Pun nggih, Om. Suh. Mah do nanti gue ki. Piye to? Kita asal jangan ke Parangkusumo. Iya. Kowe iki malah ngajari lho neng Parangkusumo ki nenepi golek wangsit. Oh. Wah. Kaya Om. Heeh, aku mbiyen yo sok rono anu Wah. golek wangsit. Besok aku dijaki. Heh? Besok dijaki. Oh, sesuk kowe ngerti dhewe ora usah karo aku rak menyang dhewe. Nah nono besok kapan? Ya. Besok kapan? Katakan. Ya. Jejer matur Terus ke rene, Mas, terus ke Mas. Terus ke Oh, iya, Mas. iya. Mas neh. Terus ke Dik. Oh. Nah, Jejer lan wong bagus. Itu diteri. Napa Mas? Enak. Ya Allah. Bintang tamu ini tambah. Moga mriki Mas wajah. iya. Pun mboten sarepot-repot. Jan. Bintang tamune munggah langsung anu apa jenenge? Anu kuwi pelarut-larutan penyegar cap Nggih. badak orang Larutan hati-hati. penyegar badak. Ayo kowe nek ora ngombe ngombe ra hati-hati sok malang neng telak malah. Nyantol nggih, Pak. Yuk. Umpama nonah kuda Nah kuda tanpa prau sasat tara ing pepetri. dintek iki Ding. Nyidam sari. Ayo bareng Mas. Ya Yo. bareng. Nyidam sari as Angel nek bareng iki. Biasa. Angel nek bareng. Ayo ming kulino kowe. Biasane iki aku meneng bae. Ayo. Sesuk nek kaya ngono kuwi tekon Om. Oh iya. Tak ajari. Tekon. Ayo. Kowe bangsa sing ngono-ngono kuwi takono karo. Iya. langsung nggih Om niki. Langsung ayo. Nggih. Ya. Apa masira masakan melati aku kumbangi bangsari. Apa masira margi wong manis aku kan bakal liwati. Senak sen lintange luku semono janji persediaan hati suku meneh
dari noso naroso minggu rareting Nyidam Sari kok arep minggu ora rating. Lah niku mau meh nyerempet ngoten Nah lho. iya, untung we ken sopire sadar. Ha iya. Nyidam Sari arep dadi yen ning Tawang. Ha iya. Nalika nirai hatiku aman-aman sira wong bangun ayo bangun kerane serasi ya no. Iya. Oh, iku piye to? Sik iki Sugeng Dalu Pak Dalang niki Mas Patah Nobar niki tidak bisa merapat. Oh ya. Salam budaya. Ugi salam kagem Mbak Lintang dari Wonosari. Nggih, siap. Terima Nyuwun kasih. gending kutut manggung dari penggemar Pak Catur Kuncoro. Nggih, kutut manggung. Kok goro-goro nggih. Ya dipacet kena. Nano Nalika dirai hatiku lama-lama sira wong bagus nganti mati ora bakal lali lagae lintange mlaku. pun oh. Nggih, pemandutan saking Mbah Miko Semin Gunung Kidul sampun dipun. Wong nggih ugi wonten pamundutan malih oh. Ayo sing lumantar via Wah, kuwi. kowe ya. Nggih, dari Danar Mandiri.
Sleman. Minta lagu Moga Nyawiji Mbak Lintang duet dengan Mas Gading. Iya. Sudah disawer Om. Weh. 300.000. Wah, lumayan. Nggih, terima kasih. Iya. Dari Mas Dinar. Mas nopo Mbak niki nggih? Mas apa? Mas nopo Mbak? Nggih. Iya. Apa lagune? Moga Nyawiji. Oh iya. Muga Nyawiji. Nggih. Nah, niku Moga Nyawiji ning pripun? Ayo. Kanca-kanca. Pripun? Kanca-kanca niki. Iya. Wah, lek ra ngono ya dhewe nyanyi dhewe no, Mas. Lho, Iya no. kepiye? Nyanyi dhewe kepiye? Nyanyi dhewe. Ya nyanyi ki aja dhewe. Aja dhewe. Lah pripun? Nyanyi ki nek nek ngejak kanca ora gayeng ngono. Iya, engko sing ngilingi sapa engko nek ora ngejak kanca. Sing bayari sapa ngono? Kok yo sing ngilingi sapa ora. Ayo lek kaya sing ngedram ajarane basa. Ora apa-apa, ayo kaya ngono kuwi. Pripun iki, Om? Ayo apa nek apa gimana Muga Nyawiji? Nggih. Kanca-kanca durung latihan. Ayo Nggih. dijoli. Dijoli. Lajenge napa? Ayo dijoli sing kira-kira lagu niki sesuai temanya Apa? dengan Muga Nyawi apa jenenge Nyawiji. Nyawiji. Iya, Nyawiji kok ya wong ya lambeku ki cok embuh kadang. Panjenengan mengke kula kandhane ayah lho, Om. Sapa? Ayah. Ayahe sapa? Ayah kula no. Ayahmu sik endi? Lah niku ingkang ngripta ayah. Oh, mau sing salaman karo aku mau. Oh nggih no, nggih. Derek titip. Oh nggih. aku. Derek titip. Pinten dinten Pak aku ya ngono. Derek titip lintang. Aja gelem nek ning. Lah napa, Mas? Aja gelem. Ora aku ya wis ora. Ya Aku wis sapa melu sampean ya? Ayo. ah, ommu ki wis Ngopo ngono kuwi ngopo, Om? Napa ta, Om? Ngono kuwi ngopo, Om? ya aku wis manembah ora macem. Oh. Ha iya, wis ora werna-wernamu ki wis. Kowe nek nang omah ngono aku saiki wis ngono. Pecis sarjadah, Heeh. tasbih. Lho ngopo? Bah. Lah kok ngoten? Ayo aku sok. Nggih napa? Ayo ora mesti. Oh. Ayo dienggo sembayang kok ya. Oh. Oh lagi. Iya. Ya sak nggo genduren sok tahlilan. Wah iya. Nggih. Ora. Nah, ya. Apa dijeli apa nak? Kadung tresno. Nah, kuwi ya. Nggih. Apik tenan kuwi. Nah, Aduh. Kadung tresno ya, Iya, Mas. iya, tresna. Iki ceritane kan aku kadung tresno karo sampean. Nah. Sampean Ora aku ki- saiki tak tekon tang lintang karo kowe Dik. Pripun? Iki sekarang itu kan zamannya zaman konten gitu Iya. kan. Iki mumpung disaksikan, disekseni karo warga masyarakat Pucung. Nggih. Aslinya itu hubungan kalian tuh sekedar konten atau tenan? Wah, Nah, piye iki, Mas? Loh. nah iki Mas, iki kok dipertanyaan. iki piye, Tekon. Mas? Wah. Ah, jane iki- Remehake. Kok orang ngremehake iki aku mau untuk pesanan saka warga. Oh. Niku asline konten apa saestu to Padahal? Ya mengke kula takokke. Oh. Nah. Asline piye, Mas? Piye? Piye? Iya. Lah, Ngomongi wae, wah. Belum tahu we. Iya. aslinya nggih ngoten niku. Nek iki lho. mesti ngapusi nek karo aku. Kowe bae. Kula mboten, kula Rodok jujur rene. niki, Pak. Hah? Konten apa tenan? Saestu. Ah, tenan tot. Saestu tapi Mas Gading sing mboten saestu. Saestu. Ya masa. Loh, kok aku? Oh, Hmm. Pak Gatot e. Iya, nek saestu nyuwun pangestu karo Gusti Yuda. Injih, nyuwun tambahipun pangestu Nyuwun pangestu, nggih Gusti. Gusti Yuda. Nyuwun pangestu, Gading nyuwun pangestu Gusti Yuda. Wis. Ayo, mutus sesuk. Alah titip aku no Sesuk mau. tak terke sowan Gusti Oh, Yuda ben diajari cara-carane. Cara-cara opone? Cara-cara nopo? Kowe ki ngono dadak tekon kok ya. Kuwi kudu jelas. Ayo kowe ben sing rinci. Gusti dhewe sing ngendika. Oh, nggih. Cara-cara mencintai satu sama lain. Nah, Pak. cara-cara saling menyayangi, Oh. saling mengerti. Wah, ayantil kowe ngomong. Saling mengerti ngono kuwi. Ya paling ora kaya iya. Ya, apa ki mau kadung tresno? Kadung tresno. Nananino. Buka celang nggih nika. Heeh.
bar iki terus Prahmen. Nah iki mau soalnya no pamundutan saka panitia Prahmen. Roro Jonggrang karo Bandung Lautan Api. Ah, nggih. Ya. Ya. Lamat wis katon tejane yen mbok berangkat ana banjara aduh iragane sinawangetan ambosani Samot wimbo patut nyoto cekwi komrati aduh lestariyo ati lope sareko Nadian babasane kelingan kodong sak lambar kang mas kaya bos koncetan rasa asam-asam mingatiku Sing rebab eksis. eksis semangat sing rebab semangat Ya, semangat, wong Wong. jahar niku wau Semangat turane akeh dhewe. kene balekke satuse ah Lho kowe jaluk dhek to wis. Aduh. Wo pancen. nyaut e Ya ora apa-apa. Ngono kuwi idep-idep kowe dum-dum karo fakir miskin. Iya. Karo kaum karo fakir miskol. Iya. Lalo. pacane sarwa asri jeroban tenaga tansah kewareman wassabayang tanelilasi para Turuk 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 turuk. Nuwun para biyarsa. Dalu menika pasugatan Ketoprak Mataram disungsum saking PT Gelap Sayuta. Dalu menika badhe ngaturaken cariyos Roro Jonggrang Bandung Bondowoso. Dene ingin nindakaken Roro Jonggrang kanindakaken dening Ni Mas Ayu Lintang Kayu dini Bandung Lautan Asmara tindakaken dening Ki Gading Pamukir. Semoga sugeng midhangetaken. Tok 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 tok.
Oh, saiki to. Sok Rebo. Oh. Saiki no Mas. Iya. Ya, kok capek kowe seneng karo Jonggrang. Jonggrang ayu banget soalnya. Niki bar bedah negara mboten? Kayak ngene lho Mas. Bar bedah negara mboten? Dedel apa piye kok bedah? Hah? Sing Bedah kula bedah napa, Om? ora aku sing bedah negara ngendi? Ha manut. Iki sesuk ya koclok cah iki. Ya wis sak karepmu lah waton atimu seneng wae lah. Yo. Sakarepku. Ya ya. Ya negarane bedah. Terus kowe nganu bar bedah negara to kowe? Ketoke. Iya. Terus kowe weruh si ana Cahayu ki mau takoni. Nah, Nah, Bandung ki ya miyayeni Oh, Badah kok ngundang Jonggrang kok. Iya. ro biasane nang omah ya meng ngono kuwi. Oh iya ta, ngono. Nih, ning ngono kuwi ya. Nih njuk nih, ning ngono kuwi. Iya. Ya. Dalah. Takoni jenenge sapa? Apa wis ngerti? Wis kenal urung? Iki sapa iki? Nah, Pripun Kang Mas? Kowe iki sapa? Loh, Ora lah aku ki durung tepung karo kowe. lha piye to Kang Mas? Lho. Iki wis kenal apa urung citane? Durung. Durung Wis, toh, wis. sampean ki musuhku. Oh, kowe iki wis ngerti jenenge nek urung tau weruh wonge. Nah, Oh, iya. Ceritane. Piye? Jonggrang. Apa Bandung? Rokokmu apa? Sing tenan Mas. Oh ya. Ya, tenan. Jonggrang ki ora udut. Ora udut to. Wong Jonggrang cantike kaya ngene iki lho Oh, piye iya. to kok ngerokok. Jonggrang ki nge-vape. Malah nge-vape ora. Ayo, Jonggrang. Ayo. Aku ki kok ngambek lho lek gandang diceluk ki Mas. Oh ya gondrang, gondrang. Yo. Jonggrang. Jonggrang. Apa Bandung? Ngene yo. Saiki kowe wis dadi putri boyongan. Iya. Yo melu yo. Nyandi Tak boyong ning negaraku. omah aku Bandung. Ora sik kowe biasane duwe emban-embanmu nendi? Mbanku nyandi ya. Mban jenengan ngono kula Mban. Mban ewang ngono aku Mban. Iya. Ngapa? Mban kok malah kaya mbok-mbokan gorila. Lah kok emban kok kuwi gentho e. Lah sing ndi? Ayo. Ayo, njaluk tulung karo Mban. Mbane sing ndi ya Mas ya? Mbak Manut Arisa ya, Mbak Arisa. Ah, Mbak Arisa. Mbak Arisa ya, Iya. Mbak. Heeh. Masakne lek ngano. Iya, kok capek si sapa Jonggrang kuwi diuyak-uyak karo Bandung. Nah, Iya. Iya. Yo. Mbak ewang ngono aku baleni ya. meneh apa Mbak, iki? ya. Baleni meneh. Ora. Pripun Darayu? Iki lho Bandung. Bandung? Heeh. Bandung pripun Darayu? Bandung ngarepe ngejak aku. Ngejak ten pundi? Lah jenengan purut kersa mboten? Omah aku, Ban. Lah mergane napa? Lah dhek wis mateni masku lho, Ban. Dadine jenengan mboten tresno? Mboten, kula mboten tresno, Ban. Ewangan aku, Ban. Kepiye? Nyun pangapunten. Iya, kepiye? Gusti putri kula menika mboten purun dados garwa panjenengan. Oh, nek ngono kowe wae aku ya ora masalah. Mboten ampun. Sik. Kepiye? Hop. Apa meneh to, Om? Bandung kok geleman iki lho. Ampun, kula menika pun sepuh. Oh. Nggih. Nyun pangapunten nggih. Oh, iya, wis. Ndor ayu kula mboten Wes purun. ora iso. Gelem ora gelem kudu tak boyong ning negaraku. Nek panjenengan ajeng boyong Ndara putri kula nggih adepi kula riyen. Lho, iki Ya apik ayo. iki, ya. Kena dinggo. Yo. Pemanas. Cakilan. Orisa dadi cakil. Iya.
Ya ora perang no mban kuwi ora perang. Kowe sumingkira. Nah, sumingkira. Sumingkir. Mboten, Kayak idit. Sumingkir. Kayak idit nek pakrek sumingkir. mboten kula ajeng mboten sumingkir. Wangon aku ya Ban ya. Wangon aku ya Ban. Sumingkir. Aja sampai Bandung rene ya Ban. Nggih, Ya, nggih, Ndara Putri. Yo. Sumingkir. Napa niku? Gedang. Arep iki apa sing sijine? Niku ki kathah, nanging namung cilik-cilik. Ah, wah mbane ra marem nek ngono. Paling ora gedang gendruwo. Ndara Gedang Putri gendruwo. pripun, Ndara? Aku ora tresna karo Bandung Ban. Aku emah. Ndara kula mboten tresna. Kudu tresno. Pripun? Ora iso Ban. Aku emah. Aku ora tresna karo Bandung Ban. Ya, Bandung yuk menawarkan. Piye carane ben kowe iso tresna karo aku? Kedap Ndara Ngono. Putri. Nyun pangapunten nggih. Ndara kula mboten kersa. Oh, ora gelem. Mboten. Ya wis. Bandung kok Ora. putus asa. Kepiye carane ben kowe gelem karo aku? Ayo. Kowe iki wah nutupi. Ayo. Sumingkir. Mboten kula mboten ajeng Sumingkir. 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 Mbak, aku kok mbok tinggal ki piye to, Mbak? Kuwi mergo mbane diancam terus sing gender ki mau lho. Sumingkir apa plotroke ngono marah ya. Kaco. Wah, Pak Parjai mboten Mun ana tontonan flora dan fauna ku. Ah iya. Jograng. Apa Bandung? Kepiye carane ben kowe gelem tak boyong ning negaraku? Nah, Kowe tresna temenan karo Wah. aku. Iya. Tresno temenanan. Ndara. Yen meng Ndara. apa? Apa, Anu Mbak? wae Ndara, napa niku panjenengan nyuwun bebono? Oh, ngono, Mbak. Heeh. Ben supaya Bandung emah karo aku. Heeh, ben mboten sida kalih jenengan. Ben ora sida Nggih, ngono ya, nggih, Mbak. Nggih. Ya wis. Lek kowe tresna temenan karo aku, Sik, Ban. sik, sik. Like sapa? Ya Allah, ya Allah. Like sapa? Jonggrang kok lik. Like sapa? Lik kowe tresna mbek aku Pripun? nek pancen kowe ngono kok lik. Nek pancen kowe tresna karo aku. Iya, Bandung. kepiye? Kowe njaluk bebono Aku apa? njaluk bebono. Apa bebonomu? Apa sirah yoga cacah 100? Atos iki, atos iki. Aku njaluk anak cacahe 1000, Ban. Us. Apa? Anak cacah 1000? Ya. Ampun anak Ndara. Lah napa? Lah apa? Candi. Oh, candi. Iya, iya. Candi. Aku njaluk candi Oh, cacahe candi. 1000, Bandung. Iya, iya. Iso apa ora? Iso. Ning sewengi kudu dadi ya, Bandung. Iso. Aku kuwi apa-apa iso. Iso. Sing ora iso ming nyaur utang. Ya kuwi. Saiki apa sesuk? Saiki Bandung sewengi kudu dadi. Ya, enten ana kono. Ya. Duduk. Ndara ayu. Piye, Ban? Iki kudu golek cara Ndara. Iya. Ben Bandung ki ora iso nglaksanake apa panjenengan ingkang apa mau? Wih, Kersa napa mau? Aku njaluk bebono, Ban. Wih. Kersa mau Njaluk. panjenengan Bandung mboten saged nglaksanani. Nggih. Piye carane ya? Anu Ndara, Piye iki, Ban? Ban, selak esuk iki engko, kargo Ban. kene gek digugah wae Ndara. Ah, piye iki, Ban? Sesem. Ban piye iki? Aku kudu ndelik ning endi iki, Ban? Kajenge Bandung mboten sida rampung nek gawe candi Aku Ndara. wedi, Ban. Ayo digugah Ndara. Ayo. Pitik-pitik ayo Ayo, digugah, Ndara. ayo nanti ki pitik. Kejak lesem Ndara. Kukuruyuk. Bandung, waktumu wis entek.
Apa kowe wis iso gaene candi aku cacahe 1000? Wis candi cacah wis tak gawe. Endi? Ha, mbuh. Iki coba hitungan dhisik. 1 loro 3 1000 50 100 200 kalih 12 Lho, 15 30 malah kaya teng-teng Lombok iki piye to? Iki cacahe kabeh ana 90 kurang siji Bandung. kurang siji. Kurang siji. Coba diitung meneh. Pisan meneh. Jeng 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 jeng. Jeng jeng Diitung jeng meneh, jeng Zara. jeng jeng. Diitung meneh. Siji Ilustrasi, loro ilustrasi. telu 100 200 300 400 sangang kurang siji Bandung. Kurang siji. Woi, sing dadi genepe. Pun ngaten mawon ben dadi Nuwun patung. para pamirsa, lakon Bandung Bontowoso sampun paripurna. Kalajengaken lagu Roro Jonggrang. Iya. Ya, patungnya nyanyi jukan. Niki pun dadi patung pun saged boten Dadi saged patung napa-napa. kan tok kutuk to. Oh, Tok kutuk mergo tak gawane Bali ya, Om. Tak gawane mulih. Mengko ben nembang sik. Oh iya. Heeh. Mau sing bapakne wis titip aku ora macem-macem. Iya. Ayo patung Roro Jonggrang. Kuwi nembang Roro Jonggrang. Patung Iso. Roro Jonggrang. Lho, patunge mburi ana remute kok niku. Iso nembang mawon. Kowe nembang ya patung Roro Jonggrang. Heeh. Tak untir potensione kik ngerak njuk muni ke. Kok sik nganggo remote. Iya, di remote. Tut. Iya. Wis. Iya. Ora iso iki. Ora iso lek ora dicium Mas Gading. Waduh. Aku njaluk di peluk Mas Gading wis. Iya, iya. Tombole iki Bangane ra iso nembang ya nek wah nek aku ya ngono kuwi. Cah lanang kok. patung Jonggrang. Nah. Ora ganti kowe nembang. Loh, langsung dadi. Langsung mari le dadi patung. Rian. Sesuk aja nyabun lho, Bri. Ayo. Ya. Ayo, wah jan kaya ngono kok ya. Ya, syukur. Berarti wis dipeluk. Nggih, sampun. Wis iso nembang. Saged, pun semangat iki kula. Iya, alhamdulillah bisa gelem nembang. Ya, nyuwun karo kanca karo Simbah warga laras. Anjing. Simbah-simbah. Wis tuwa-tuwa, kasine tuwa-tuwa medho ora gelem tuwa. Terutama sing gampang ajane wis tuwa banget. Walah, mila ta Om. Heeh. Ayo, Mbah Silikon, sapa jenenge Solikin? Iya. Iya. Roro Jonggrang. Lagune judule Roro Jonggrang. Roro Jonggrang. Iya. Ayo nyuwun karo Mas. Nggih, monggo Mas pengendang. Yo, Mas. Roro Jonggrang kowe pancen ayu tenan ora mokal aku nandang kasmaran waspadakno prajuritmu kalaparan kowe Kanggo
durung rampung bila pati Kang Mas Prabu Kupala Kang wasirna labuhing wana Patut kowe wanita kemaran ora ngerti yen Bandung ana ing jagat putra ratu Prabu Pandhindam Marmaya duwe aji sekti Bandung Bondowoso aku dewe babana candi sewu sawengi kudu dadi iya jonggrang aduh ora jonggrang kowe pancen aku nandang kasmaran waspadakno prajuritmu kalah perang kowe dadi wanita yogan jaga gedung kowe aja kumpul iki kanggo kudu durung rampung bela pati Kang Mas Prabu Kupala Kang wasita labuhing wana saka ora ngerti putra ratu Prabu Pandhindam Marmaya duwe aji sekti Bandung Bondowoso kudu karepmu Bandung aku dewe babana candi sewu sawengi kudu dadi iya jonggrang Wah, luar biasa. nggih Ya, nak nduk lintang karo nggih om ya sawetara kowe bali mapan lungguh ya nak ya. nggih matur sembah nuwun Ora krasa jebul wis jam 1. Iya. Heeh ya mak ya, wis jam 1 ya. Iki kok ben critane diteruske karo anakku lanang, Gading Pawukir. Iya, heeh. Ngono. Mengko terus. Nah. Ayo le, Gading, kene le, munggah kene cah bagus.